Maksudnya? Apa ini ngene. Oh no. Yang berarti no. Maksudnya mau ki adikane kowe turu ngimpi yo ki po. Iya. Ngimpi serapang wong. Bar serapang kunyuk. Apa adi api lo. Ki mek nggawe slow motione kowe ngimpine priye nang alam ngimpi kowe temu sapa kok kira dipatahi wong. Wong e ditene es gajiane tambah. Hah? Apa ki tambah po. Ngedit-ngedit es. Iya aku dirubung semut. Padahal aku rasa kencing manis loh, Cok. Iki nganti tugel gua bakalan dhewe nglironi. Kanggo apa? Bila ingin melihat ikan. Ora kaiki. Acok kok sele. Mang mimi ini. Cok, nyono mu kiye, Cok. Nali sira. Astagfirullah dia kan. Muan sipo. Ini saya ngungkuli beti Ancen kok membunyi Raina? Cikilku! Kok cikilku? Mana anak ngomong? Ya wailah cikilku. Cikil ya Allah, cikil apa racek sih ya? Cikilnya wong sing bekerja keras gile. Oh berarti wong ini senangnya kerjanya keras kok wih. Iya. Kerja keras ki berarti contohnya apa kuwi? Biasa jejeki watu. Orang jejeki anu pe kae bojomu pe jejeki aja. Bojoke nikah ki sepisan le. Le iso selamanya. Wah, kalau sekali karo, untuk selamanya. Kalau karo penyanyi lanang di Jawa Timur kae. Ora Pak Jawa Timur. Patur perawan kabeh. Ora Pak Tiru. Ayu-ayu. Ora Pak Tiru. Masalahnya dompete ra nyambi. Ya mampu lah wong kan di sini penyanyi kabeh. Ya Pak ora. Kudu nyanyi, kok kan beres. Pak ora. Ya Pak ora. Lep. Lep. Hei, mulai. Skill lebih rok, skill lebih rok. Pak dijoli pak. Iya. Brembang. Skill lebih rok waktu nih. Skill lo ah. Satu apung. Apung. Bang apa? Orang-orang kini sih. Bang apung. Kini. Pak. Kini juga. Pak pung apa pungli? Pungli. Juga. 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 Berapa kuih? Jiko! Jiko! Weh! Cukup! Cukup ya? Jiko! Buah apa? Udah, kuen juga. Ini juga buah! Kuen juga. Aku juga waktu Pak Ngopo. Udah, kalau lesan teman. Ini waktunya bapakmu kok? Orang. Kenceng batu? Orang, randu yuk. Randu. Pokoknya weh, bapakmu kenceng batu sama ini gede teman. Orang, bapakku randu. Randu kuih? Randu bapak. Orang ya Allah. Ya Allah. Katung akeh muga-muga itu bapaknya. Ana peksone ting ting. Ya ora mepatin berpes milih. Mau dikasih apil kok kalah kok. Wong men ngono dhewe nek wis bayaran tambah. Ya, iki kan di style rai-rai sedih sih sok. Metu ki sok kayak film kartun ki sih ya. Ora usah di style. Apa? Karena ini wis memprihatinkan. Wes dinti lo, Pak apa kok kuwi ngurus waktu. Ora lo Pak Wanu Pak apa kok tak tawuran lo. Ngenjel. Ngenjel opo nganggone watu. Ngenjel weteng le. Aku luru WC tik mau ora temu-temu. Luru WC. Salah opo Pak luru kuwi? Hah? Salah opo karo kowe? Pak takoni. Pak opo? Kenapa kudu bayar ini WC umum? Oh kuwi. Oh WC umum yo bayar, bisa gawe cewek.
apan pengen orang bayar gampang tongkrongnya pinggir kali cok. Ora, tapi kan fasilitas umum kan WC umum nah. Kan umum ini kan aku sebar pajak. Oh A1 untuk semua. Iya kan WC umum. WC umum. Nah WC pribadi lah gue bayar kayak gitu. Kok ya? WC umum ya. Tapi kan bayar loh. Ya, nah, aneh. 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 Kan fasum termasuk fasum. Kalau mau kiri jalan terus gue loh. Iya bener. Kan aneh loh. Termasuk kaya neng on SPPU. Pati jalannya kon kiri terus. Ora kiri jalan terus. Lah kan kene ora ono sing kiri. Sopo sing kiri sih? Ora ono sih. Ono sih jenenge anan lho, anan. Ono kiwa kiwa. Ora ono sing arane kiwa kene. Ono. Sopo? Hah, kae sing merek iki sih. Oh, kae kok gawe anu kau kowe iki, gawe anu iye mek ireng masuk kelas. Oh iya bener. Kowe masuk kelas kudu bayar mek ireng. Ora aku kiwa. Aku wis kemilong iki lho. Kemilo. Dila. Karena kayak gini ya. Pecah cukup. Karena jajal karena kayak gini. Siapa ngerti? Siapa? Ngerti. Siapa ngerti ngerti? Anda siapa ngerti anda mbak? Orang arah. Orang kita apa sih? Kan dani. Kan dani apa? Iki ganjel. Kue nom nom kau pangan dani. Sing tua kau maksudnya beri. Jurah popo masuk wong nom terus ini kan dani. Oh iya. Wong itu serba salah sih cok. Dia sih cili cari ngomongnya. Orang entuk kabeh sik cilik. Barang wis tuwa dupae, wong tuwa royal, wong tuwa royal. Angel ora ono gone oleh. Tapi iki ki angel e. Apa? Dik cilik gedheke barang gedhi cilik dhewe le. Iki iki. Mekrep iya kok. Ora le, belum main. Yo gedine yo dong Pak Tanggono, cok. Oh iki. Apa diku ya biasa mengkeret mana? Iki iki ora guru. Ora piye? Urung. Oh no. Ora lu kok sik. Apa-apa. Hah? Biasa lur lawan ah. Apa lu ngomong? Lawan, tenan. Ngomong apa lu? Tenan ya, wih. Ngomong iyo. Oke. Ngomong iyo, kowe yo. Ngomong iyo dan ning ngarep gang. Ya kan mangane ngomong iyo dan ning ngarep gang. Jasa iki kita mat-matke medhen iki, Cok. Dene urusane gelut to sih. Padahal, padahal nomor 1 iki sing diajari biyen iki adab sih, Lek. Heeh. Adab iki lebih penting daripada ilmu, Lek. Iki pancen adab iki berarti cincin di dudu. Kok ono lemut sing nanggon ana apa kah? Kedap-kedap medesi iki, Pak. Kuwi abab. Sing kedap-kedap medesi iki, Pak. Kuwi abab. Hah? Abab. Berarti kan kuwi medeni saiki iki. Asale apa jasa iki? Mbok sekolah, tapi kaya sementing sekolah tok wis ora. Iya. Piye? Gurune saiki apa macam-macam? Oh, guru iki ora bapane, anteme gurune karo bapane priye. Model Gen Z iki angel Gen Z. Iya. Siti-siti paperan. Iya ngapa mun sekolah nyok ditutuk kanggo penggarase Pak Guru nyok model bapak. Oh ya malah diunit, malah diwenyet. Kowe iki priye, mbiyek? Kup. Kup. Berarti karo gurumu wani. Iya. Saiki ora pemenu. Nang opo kowe? Dan guruku parani. Keprok gurusan gurune. Ceplono parani. Heeh. Bocah sing dikeprok karo wong-wong ini kono. Ora, ora ora sida nyuntak karo gurune, kira gurune ayu. Heeh. Nom. Kere-kere berarti bapane dudu gurune rondo sik nom, ayu. Dong temu sirok. Anten apa bapak? Mboten apa ben. Langsung ngomong biar silaturahmi kita tidak terputus. Pinjem dulu 100. Mbak ibu guru ya, kira. Iya bapak. Makane ora sida aku ya. Heeh, ora sida nyeleni wis kono. Maksudnya ini Pak apa maksudnya? Tanganku hilang. Hah? Tanganku hilang. Asalnya bisa hilang? Iya, hilang ke tangan. Kan bar kayak apa sih ya? Tabur bunga. Aku udah orang pikir dengan film. Apa? Zombie. Ini soalnya zombie. Kan udah kecil kok ini. Zombie kalah. Member tuh ya. Tanganku hilang deh. Si. Ora. Ku anak tangane pindah kene. Ngene. Kang opo kowe? Biasa to ngene. Semomo melawan. Melawan. Gelut. Ora gelut. Aku dikae turoke guling-guling kene.
Kowe emang kae gua kawe ngresiki kae benyu kae disurung kae ogi. Ora. Pel. Aku jare Pak dipaniri lho, Pak goreng jare. Memangkan tangan ku ilang. Paniri. Tamu nang ndi? Ora aja kok ya. Kan aku ora ngecas-ngecas. Oh iya iya. Tawuran berarti. Ora. Cekeli lah. Ora. Siji lan limo lek. Kowe nek Pak tawuran, kowe mbok mikiro wong tuamu nyekolahke kowe iki. Ini botangnya lho, ada yang asa-asa piring, ada yang melu-melu ngumbahi tanggane gue nyokolah ke kue temi apa? Mek didim, wong pinter kue ini lop lainnya kue, ngomong apa-apa wes tawuran kaya kue besok kue ini pak didi apa lop kaya kosing kotak di lop ngantun kaya sepeda gini-gini tunggu aku di los-los aku aswira di los-los wong dua lanang le ger aduh aku ayam mau berada kok ya wih yang kurang buk mikir lo kecapek kok gila wih wes gede, wes balek wih lanang uang tua kio sing diharap harap kue anak lanang iya nang apa anak lanang besok nih aku mati kue sing gotong nyongki kue lo iya ya porak lo lanen apa ambulan? Hah? Ini kok kuburannya sapa lo sing gotong lo emangnya ambulan tekan liangi emangnya ambulan tekan ngon kuburannya pas ora bakal ya. Emangnya ambulan delivery order nah COD ra iso le ora iso mikir emangnya cel tak pikir pay letter ya ora iso kuwi nek pak nglakoni sing ora apik iki mikir 1000 kali kok lho aja kok sak penakmu dhewe kaya kuwi wong tuwa mungkin iki botange payah nyekolake kuwe ana sing dadi wong pinter ana sing dodolan ana sing do mikir. Ah, dudulan apa sok? Hah? Dudulan. Ya mbuh dolan ning ndi? Ana sing dudulan. Lah iya. Biasa bae sih, yo. Kan jare kon mikir. Kesurupan. Oh, aku sih mikir, nek makani, makani li cah-cah saiki Genji iki. Nek gawe ning Amerika kira kok ning laran. Asale udah kera dinggo. Oh, mong buta ana kok iki yo. Jerone kan sing kopong kok. Kakean perasaan. Kakean baper. Mana-mana perasaan tipe enggak. Siti-siti update status. Ayo. Siti apa sih dendam, gelut. Siti-siti cek IG. Siti-siti DM. Guyu gue. Guyu gak saiki nek koyo iki. Coba kartu sih. Buka kartu kan. Jangan buka kartu, tapi buka DM. Ini buka klub. Patus. Patus apa Bung Li? Patus. Ngatur. Oke, iki solusine piye mentanganku iso bali? Hah? Solusi gampang. Fotokopi sing iki, di fotokopi tanggal kene. Ora di tangan kabeh ya. Senggol. Tuh. Memang ono tangan. Ono. Tangan apa? Mantekin. Sisan bae iki mbrene iki kabeh. Ora ono kabeh tangan iki video apa. Sik Leo, sik tak anuke. Iya. Ya, kira-kira, ya betul kan? Ada ini kita kata paling, ini kita kata paling. Aurat, aurat. Lanang ki aurat deh, udel mengisor tekan dengkol ya. Kan ono udel le, di udel le, di udel aja. Aja. Dua. Kan jarang sih kowe. Orang aku tuh jarang. Esok senang kantor. Ya. Bumi di bel karoan Abdul singgi mangkat ayo kon anu gendeng inot ayo pekapan udah le di dulu udah pura kon tekan Rawasari ya tekan Rawasari kan di kongko kon tekan Rawasari ya tekan Rawasari kan aku pria tampilan kan tekan Rawasari ya tekan Rawasari ya tekan Rawasari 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 warna di semua nang Rawasari makane sapa? Nang kantor gak? Nah. Kan Rawasari le. Rawasari saiki ganti kono lah. Wis ganti saiki. Areng compal e. Lah iya. Apa iya? Iya. Masa dinner compal kowe. Kenapa? Masa dinner compal. Kenapa kok main dhek? Wong manis. Aku bek wes kok. Hah? Wis. Makane jenenge dhek luri. Hah? Ndak jeru. Mau buat koprot boro-boro melu tawuran kilo. Wis mulai mikir cinta. Ora, aku ora mikir le. Mikir iki mbok kerja dhisik sing bener. Iya. Kok kandhane kowe. Kerja dhisik sing bener, kok otomatis nek kowe wis mapan, kowe wedok teko dhewe lho, jak kenteng suwen. Mapan. Kok tinggal dhewe. Lah dibelani. Mengki reget kabeh kowe iki, tangane ilang mau. Enggak lu ngotok.
Wis lah. Dari situ. Bau semut. Ora putih kan aku manis. Nyel turu angin. Teman-teman, ayo kita bermain yuk. Sik naik, selek. Kenapa? Kita gotong saja. Kita pindah ke sana ya. Kita nunggu gawe tombo darah tinggi, asam urat, kolesterol. Kayak tol jamu. Iki kena nunggu gawe tombo juga. Tombo apa ki? Beleh. Turahan wingi mas. Supaya barep. Hah? Supaya vitamin barep. W. W. Wala. Barep. Wala. Oh, mana wala? Vitamin W tambah C. Umum. Ya sego berarti kan. Rasa mikir sing neko-neko ngalor tok. Sing neko-neko pesone mau nang di pesone. Pesone mau nggo tawuran iki nang ndi? Pesone mau nggo tawuran nang ndi? Nggo peso tawuran. Mau mateni wong. Ora. Mau kowe nggo watu karo peso nang ndi? Aja mateni wong lho. Aja mateni wong. Matenane ayam bae sembelih. Iya. Tak masakke. Iya. Iya. Astagfirullah kok cocok kowe, Mas. Tawuran, Mas. Heh, wis. Oh, ketentu. Ayo. Wis. Kaya kowe. Apa? Kaya apa? Oh, CV. CV. Kayak pura-pura ningi pok ora kaki, Mas. Turan ningi. Kalau-kalau si mangan turan. Iso. Eh, kan ono si pepate kok ki. Wongnya suka kejaran singgih yang maju nganti kalah karo tonggone. Iya. Mau sok tonggone enggak lo sok manasi mobil yang karo pemanasi jangan turahan wingi. Iya. Iya. Sini panasi mobil sini panas nih wil yo. Iya. Kenapa? Iya nggak jalan sih. Oh pantes le. Dia mikir dia pintar le. Dia mikir dia pintar le. Soalnya ini budaknya Roto ya. Masalah iki le, siji. Ora duwe uyung-uyung. Uyung-uyung gedhi. Jadi landasan UFO. Uyung-uyung nang isor pindah. Ini. Iya. Ja. Bukan konsumsi publik. Iya. Urip mangan iki. Mangan. Iki mangan apa? Iki judul apa ke? Hah? Judul apa? Ya sego. Iki sego karo lalapan. Pas limun. Sego. Timun lalapan motor. Yo. Iki lho mbok ono DPS komplit lah. Aku mau mbok. Nih. Ambo. Oke. Ado Lek, Pak Lek. Hah? Ado. Nemen nyabrang. Nyabrang. Nah, laut nembak kapal, nembak. Iki jenenge sego apa? Nembak pesawat yo. Sego apa? Hah? Sego timun. Enak lho, kuwi kena gawe penetral gula darah. Kan sego kan ki mandung ku tinggi sih kuwi karbohidrat tinggi kan? Ora rendah. Rendah. Ya, sing tinggi apa? Ki. Wes rendah. Ning isor sale. Iya. Nang dhuwur? Tinggi. Jangan tinggi-tinggi ya, nanti kesamplok helikopter ya. Kesamplok. Nah, makanya kalau ngomong itu jangan tinggi-tinggi. Iya. Nanti cocotnya kesamplok matahari. Anugerah. Itu jatuh. Kamu doyan toh? Enak, enak. Enak. Saya juga durian kok. Ini pasang putih kok. Hah? Kan nanti timunnya kak. Ya kan si penting urut pangan urusannya. Kan timunnya. Kan timunnya. Eh, sama timun.
Ya. Dah. Kan yo gede iki. Takone ora mutu. Saya mutu piye? Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Lek kowe apa lek? Gue tutu. Jangan. Aja. Gue tutu cecek. Oh, gue iki bahasa nao. Oh, ora apa-apa ngopongonan. Lek sego putih wae. Wis aku sing bongko lek kowe lek. Yo ora apa-apa ngopongonan. Nyoba kok iki nang bae. Lek lek aku mangane mikir lek kowe iki lek. Cek bae iki bae. Mangane iki bae. Eh. Iki mesti mbok kae ya mangane iki. Apa ne? Apa ne? Lekak deh. Apa ne? Apa ne? Ikrat. Gue mau kayak uyah lo. Lo asinnya lekak. Gue apa? Itu nanti kalah. Gue apa? Gue apa? Gue apa? Bongko roti. Ini bongko rasa ngejak roti. Dewe baik. Bongko-bongko baik. Enggak, ini. Kare. Orangnya bongko. Kare di tangan ikhlas. Kamu kowe lho, aku malah tanya orang kowe, angel. Lek, lagi sing kowe sampe no, Lek. Eh? Lek. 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 Oh, no. Lek. Asin. Lek. Asin. Ini tanggung jawab apa? Eh? Nyumbangan apa kayak gue ini? Gue emang gue, kayak apa lagi? Kok ada segot yang berbohong kok? Itu dijajal gak dijajal? Aku bayangnya sih. Wis kae. Menetralkan kuwi asine pok kuwi. Ora iki tiga iki sik. Aduh tapi teles benyek kuwi gitu. Ya Allah. Oh no. Siti, Siti. Cari rumah sakit tiga ah. Rumah sakit percaya lanjut boleh. Sing rombo. Ora ana sing kena rasake. Ora ana sing kena rasake. Ora kan iki jenenge sego nano-nano. Nanu-nanu kurang. Enak lah, nyoret dia asing jadi korban. Parah yakin. Manis ono. Asin ono. Oh no. Parah, Lek. Zaman beli. Aku ngerasa. Usur ramut aku, ya Allah. Usur apa? Usur ramut. Di. Usur ramut. Usur ramut dapat timutnya. Gue mek rasain. Makan aku ambien, Lek. Uang saya itu udah jadi. Eh, gak jumlah lu. Uang saya tawuran otok. Ora. Sampai nane-nane ngelak tak kan makan wegah wih, merasa kayak gue kok jadi ketabur rotok deki kan makan gue ki lagi apa maksud kok gue kelopone bu ya itu ketan karang gue kok karang deki ya ketan ketan. Tinggal.